8,5 iso mangan enak. Nah ya iki ning penyetan omah keratonan. Wis to, rasa kesuwen, mari kita ledakan. 8.500 wis iso mangan enak dan wareg iki lho bolo. Penyetan omah keratonan, lokasine kuwi neng samping paparon pizza eneng gang atau di depan Gajah Print seberange. Langsung wae mlebu gang kono 50 meter kiri jalan bolo. Yen iki kena rekomendasi makan siang murah meriah, menune juga enak-enak. Panganane wis teko kabeh iki bolo. Iki tak sebutke menu siji-sijine ya jenenge ya. Iki eneng kulit goreng, kedua eneng uritan benah meledak iki. Ketelu iki eneng brutu. Iki brutu kena well iki. Menu keempat paru sapi. Kena jeroan-jeroan, pokoknya kena bahaya neng gulu iki engko. Menu sing enak tapi ora neng gisine tapi wong seneng, kubis goreng. Dan iki jamur crispy, tapi dudu jamur tletong sapi lho ya. Jamur tletong sapi bahaya. Dan menu terakhir telur isi jamur bolo. Aja lali pesen pete. Ini kena wajiban ya toh, sambel karo pete kena well. Iki sambel eneng sambel bawang bolo. Nah, petir iki, sambel terasi sing keloro, sambel terasi iki. Dan nek kowe sing rapati seneng pedes, golek aman, sambel lombok goreng bolo. Iki kena aman iki ra kepedesen. Saiki menghancurkan kabeh iki. Belum makan, jangan lupa berdoa dulu. Menu pertama wajib kena kulit iki. Nah dicocol karo sambal bawang. Nah iki. Nah yang peteng kuwi ledak lambe iki ya. Nah koyo koyak-koyak. Yang regane cocol. Ledak bro. Menu kedua paru karo sambal terasi, cocol ke, tulari harus sego. Nggih. Dolali petene. Jam bukae kene iki bolo, mulai jam 10 sampai jam 4 sore. Nek durung entek, wis entek ya sudah jam 4 wis tutup. Dan harine Senin sampai Jumat tok, kaya PNS Balai Kota bolo. Sabtu Minggu prei, iki jenenge penyetan ra butuh duit. Menu ketiga karo upat, nah wajib digabung nih uritan ya toh karo brutu. Nah well terus sambal terasi, pokoknya gabung kabeh wae ya toh, pokoknya diawur kalau neng kene iki penyetan omah keratonan iki regane mulai dari Rp5.000 saja. Jadi kowe neng kene nggawa duit rasa oke-oke, nah wareg enak, murah meriah bolo. Dan eneng paketane juga. Ya wis bolo. Aku tak lanjut maem ngentekke menune iki kabeh. Sing kowe penasaran langsung rene wae neng penyetan omah keratonan. Ditunggu info kuliner selanjutnya bersama Indra Prasa.